Ayo susul. Niki pun dangun apa bu? Pun dangun apa jembatan ini? Pun zaman dangun. Mboten lek gek ngerti kok gek do. Terkenal pun dangun. Wong mancing kali wong pipitan sing mirah. Ah nggih. Pertama nggih ya. Pokoke Agustus niku sampai sekarang. Nggih, dan ini memang dereng dangun to. Lek mulai kula kopi hitam niku pun bu. Oh nggih. Sing nggih gula napa mengke pahit? Ah pahit nang gulane sekedhik mawon. Apa ini wak yoke? Margo dadi. Sayegan undi ini? Kecamatannya Sayegan. Sikilen, karet. Ah, karet. Sayegan. Pas karet laras. Ya. Dusun. Kurahan 4. Kurahan 4. Margo dadi. Sayegan Sleman. Sayegan. Sayegan. Wes Pak Eko? Foto-foto kan lho. Wes po. Ora nyebrang. Bisa nyebrang. Kan kene iki mlengkung rene. Kok sambung meneh kono. Menek ngono kae iki. Digantungan. Nek dhewe dhewe digantungan ngono kuwi. Sip tenan. Jembatan Akar Kurahan. Kurahan nggih. Desa Kurahan. Kurahan. Sayegane, Mas. Akhire tekan kene. Oh, Masan. Ditu kon sapa? Wah, kon saya saja ada. Bukan Mas Wawan kok ngono. Mana Om? Tempatnya sejuk segar. Ini di sini kita sudah sampai sini jam-jam 9:30 masih sejuk.
Jadi berangkat dari rumah jam? Kita berangkat dari rumah jadi jam 6:30 dari Kota Magelang. Tapi istirahat juga ya? Istirahat tadi 2 pit stop tadi ngudut sama ngeteh. Brembet nah. Karena ini kena wet kena wet sampun dia. Aku mikir yang ngono. Ah genteng Surabaya ni ka lewetrinya ni gede ni ka. Oh gede. Oh bisa aja te. Oh ya. Wetrinya sing gereja kae Mas. Masih sing gereja pinggir dalan kae to? Heeh. Ayo kae. Pas tanjak kae. Oh, ini ke omah dijebol ke dalan kok niku. Omah dijebol damel dalan ke. Ha nggih. Oh, pintune mriku yo. Cara jembatan iku yen nang omahe go. Oh, ah. Tapi kon sedo, dadi pindah nang mriku cara kuburan sirat. Oh. Niku diwakake. Mboten niku pun bagi anak-anak. Oh. Niki ki ambak, niki ki ambak, mriku ki ambak. Pun bagi anak-anak. Nah. Kita ngapu sih. Nang iki kan kewan tenan iki Pak Eko. Heeh, kewan tenan. Ora omah, Bu, reban. Eh, kes kedap. Sane.
Niki pun dangun apa bu? Pun dangun apa jembatan ini? Pun zaman dangun. Mboten lagi ngerti kok gedo. Terkenal pun dangun. Wong mancing kali wong pipit tanjung merah. Nggih. Pertama nggih ya. Pokoknya Agustus nih kok sampai sekarang. Nggih, dan ini memang dereng dangun toh. Le mulai kula kopi hitam niku pun bu. Oh nggih. Sing nggih gula napa mangke pahit? Ah pahit nang gulane sekedhik mawon.